Kayak apa musiknya? Yuk berpacu dalam musiknya Indonesia. Mas Tato CS. Yuk. Jombe rene. Mak atasi. Ora dikeki duit kok ndak cerewet hae. Atasi. Gelem ora? Alah gayamu lho. Mau mbok rasani ning mburi. Rasane piye, Yang? Mbak Ikae nikah terus karo Ardi ngono. Heeh. Kok kene kapan? Lah, Mbak Ika. Ku lho. Ya, ya. Aku grogi, Mai. Nyapu to napani dhuwit 200 e grogi. Biasanya Pak Kangkong ya aku 20 lho, Mai. 50 kok 80. Ya, itu. Niki Wis sing maringi, sah. Sah. Iki dikelompokno kas apa anu? Sak karmu. Ya ben wong loro kuwi lho. Gue nyeblak kabeh. Saka Mbak utawa Bulis Maksum sing ana Den Haag. Aku lek mung nganggo anu dadi pralon. Iya, menyampaikan aja. Terima kasih atas rasa belas kasihan kepada kita. Belas kasihan koyo yatim piatu. Iku lho Pak, mau adewe dibukakno donatur yo ning TikTok yo. Diupload lho. Alhamdulillah. Donatur piye? Ya open donasi buat geng Icrit gitu, Pak. Oh, wah jenenge geng Icrit to kowe. Sing jenenge yo netizen, kita Oh, enggak iya, iya. tahu. Saiki penggemar Dwijo Laras semakin meluat lho iki. Alhamdulillah. Ya Pak. gara-gara awakmu ya gara-gara Itu, Niken. ya berkat dedikasi kita yang sungguh-sungguh terhadap kerawitan dan pewayangan Indonesia. Oh iya. Ngomong apa to, Mak? Iya, kita kan bekerja dengan sungguh-sungguh dengan penuh semangat toh. Iya toh? Iya. Jadi kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan semangat, dengan penuh keikhlasan nanti akan ada imbal baliknya. Semesta akan menjawab, Pak. Alah gayamu. Nek ngadeg kene iki Pak semangat, nek ngono yo merem matane. Aku njaluk anu lagu tus ragenan. Wah, apa iki? Kudu metu cerite. Icrit grup kok. Urung kudu metu iki to. Wes sik parah. Neng aku njaluk digarap rong irama, sepisanan Sragenan Nyel, sing kedua Cara Samboyo. Iya. Jaran, Pak. Ayo. Ya, coba. Jarane pundi, Pak? Jaluk kaya oksangan kae lho, Pak. Jarane pundi? Wong enek jarak iki enek kok tak siapke tenang nang Sing piye. total saiki nek engko mah. Wah, ya krek iki. Ya, kok sik. Sih, golekne sih. Jarane sih. Saiki ndang. Jaran. Golekno sih cepet cak cek cak cek saset Ya. saset. Iki lho. Iki lho ditampani to. Iki jaran apa gajah? Ya gajah jare wis seneng telalene. Ya seneng tapi kan Ya biasane ora singa wae singa anu Singa. banteng. Banteng. Heeh. Oh, celeng. Celeng, iya. Celeng banteng enek. Ya. Nyoleng celeng. Kok yo. Nah, jaran milih dhewe. Ya, disiapke kono. Aku naik kuda ya. Eh, Aku naik kuda. kuda. Heeh. Kudane kuwi kok semaput lho. Au. Kuda kok au-au nyap. Ya, coba. Ndelang, ya. Ya coba. Belok wae. Aduh. Ya. Yo, maka Mas Guru. Iya. Demi Ungger. Ungger. Ungke, Ungger. ungke. Ungger. Iclik crit. Iclik crit. Amit Pak, kula sing ngekon Pak Kangkong. Iclik crit. Mari Den. Iclik. Yalah, micek wonge. Iclik crit. Mripate mlilik aku, Mas. Iclik.
sing ibadah ikut. Ole ole oh oh ole ole oh oh Lagu gelon spesial buat Pak Bowo audio. Crik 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 ning endi Mas Guru penak banget. gak betah we. Mas Guru penak. Aja cerit sik lho. Pengen nguyo. Masukin. Pak Dodo mau penak ora? Penak. Mas Gabyong mau lho. Iya. Mak serang lho. Weh cerita ora? Siti. Siti. Apa ya? Weh, Apa? weh Pak Dodo aku Mas Guru ya. Alah. Ngono. Lah yo, ya kok peken. Ayo masukin Mas Joko. Mas Guru. Piye toh? Ati ra iso ngapusi, Nduk. Ayo Byongban. Ya. Nggih, Raden. Ayo dilanjut Byongban. Kaya ngene lalakone.
Kuwi populer ning daerah Kediri, Nganjuk, Blitar, Tulungagung, Gong. Heeh, ya. Yo, mulai iki oke sing modho WhatsApp jian. Ngono. Heeh. Nanang tunanetra ya menyimak nggih. Wonten nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Mane kepareng nyuwun lagon ngatresna sejati ing Nyekar Arni. Oh nggih. Heeh, ya. Iki uga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta. Ndorek ngebiar Mas Kangko, matur sembah nuwun ugi. Assalamualaikum, waalaikumsalam saking Paiman Jayapura Indonesia Timur. Ingkang asli saking Sukoharjo Makmur. Oh nggih, nggih, matur sembah nuwun. Kathah sanget ingkang tasih memonitor wonten ing YouTube kang sarta wonten ing TikTok mbah nuwun. Heeh, uga Mas Bagong Bojonegoro uga tasih monitor. Datan Kantun Asmara Santo Madiun. Monitor ki dalang nggih. Sampai jumpa besok tanggal 22 wonten ing lapangan Pujasera Jiwan Madiun. HUT Golkar yang ke-61. Oh ngono, Tru. Ya, heeh, ya. Lah saiki musiknya digarap, Gong. Musiknya digarap. Heeh. Heeh. Niken Salindri ya, Niken Salindri. Heeh. Enduk, Ken. Lagune apa? Manut. Ya. Manut karo karepe anak wedok, heeh. Nah, nggih. Weh. Iki adik kula nang saka Rembang ya menyimak, Gong. Masa? Ya. Ki Sigit Arianto. Ingkang nembe umrah wonten ing Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah. Oh ngono. Ya. Ya, Dik Sigit Arianto Sugeng Hamirsani. Oh ngono. Ya, ih.
Ayo Nduk kan, nyanyi apa Nduk? Ya ijik lah sepate. Isih, ya sepati musik. Ikan gen medhot sik. Sesok bablas nyanti Nduk kan? Tanggapan nyanti sesok. Mijing ten Tulungagung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulungagung ta? Nggih ta. Heeh iya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Ngomong ibumu sesuk budal Mengke Tulungagung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto? Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinen gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Sesuk mangat Tulungagung di. Nek cintai yo kudune gelem mangat. Ayo sesuk. Ning Tulungagung. Aja main latihan ae. Oh, alasane latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya sinuwun Mananda ya. Esuk mangkat ning Tulungagung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek Dik. Ya ora nom-nom ya. Ayo lagune apa Nduk kan? Nah, napa Pak? Manut. Sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresna sejati. Oke pokoke sinarengan, heeh. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya, oh, ya. Musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi cacal. Ya, Puspitanala. Ya, sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulungagung. Ha, ute Tulungagung. Ya. Senior-senior awake dhewe dalang Tulungagung tampil. Nah. Yeah. Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, mangga dianterke. Nah, yuk. Wanatnya ayu utama
Budwi terus Ya. Manda karo Mbak Wiwi. Baik. Lagune sing kaprah turuk abeh apa ya kuwi Tombo Kangen. Nggih Tombo Kangen lek ngenteni Arni Mania, Arni Lover pirang-pirangane sasi terus. Oh iya, heeh. Tombo Kangen ya ayo Budwi nduk legit. Terus nduk Wanda karo nduk Wiwi diaturi medun ana kepanggungan. Ya, Tombo Kangen ya. Gamelane gen mlebu, gamelane ngetutke musike. Tipung dangdut ya. Ya. Nyanyi bareng-bareng ya, bergembira ria. Ya, nggih. Matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Aryanto nggih. Ingkang tasih monitor saking Mekah, matur sembah nuwun. Ya. Ini nyanyi bareng-bareng mending ya, Tru. Heeh, ya. Lagune Tombo Kangen. Tombo Kangen.
Melu sisan. Oh yes melu sisan kono. Bocah kok elon. Ayo sisan. Ora betah, Pak. Oh, Bu ini derek pindah monggo Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Masih bersama-sama Tujuh Laras Indonesia. Sing nganggur balungane bali ditabuh ya dan kita gupian seru bebarengan yo Burung
gumarenggeng suarane truk. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan